Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ya guys, saya mau isi yoyo kart ya. Yoyo kart buat apa itu, naik kendaraan di sini ya. Jadi pertama-tama kita tempelkan ini ya. Tempelkan. Lalu kita masukkan koinnya. Jumlahnya 20 kalau koin. Mudah kan caranya, begitu saja. Ya cukup sekian ya, gampang kok isinya, cuma begitu saja. Ditarik ya kalau sudah. Bahasanya juga banyak ini. Untuk ngeceknya gampang, tinggal tempel. Oke, cukup sekian tutorialnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe. Ini udah aneh eneng ya. Numpak lip ya eneng. Kayak lip ya. Halo guys, cara ngisi apa jenenge guys? Silakan pilih tindakan yang diinginkan. Pemeriksaan 6 ya, apa? Diperiksa ana isine apa ora ngono guys, Taiwan isine ra yoyo kate. Silakan lihat. Lera nek lo ya ngel lo tekmu ya. Walah, Taiwan tahun-tahunan isine 0. Oh, 10. 10 orang nek bayar mulai piye nggo ora isi. Nek kok. Isine langsung mulai piye? Wis. Language. Eh di sini kau nyapa numpak kono. Tapi arep laku RT ini. Landing di wonge. Lah kuwi simpangan ra iso lah. Landing di wonge. Di sini saja lah. Ngejar we tangi lu. Pengisian kartu lah. Batal deh. Batal nih. Barani. Ini ngebul metu kan di. Kurang lah, kurang lewat kuno. Oh, ngamur. Ayo, lagu. Bahasanya. Yes. Ini item atau letakkan kartu prabayar. Beli kartu prabayar. Mengisi lah. Iya. Alamak. Silakan letakkan kartu. Letakkan kartunya. Diletakkan ya. Wes, please wait. Silakan masukkan uang kartu. Nanti. Tas wing ngesor kuwi lho ngicu. Kene. Yo, elaleh. Yes. Baiklah, gue silakan pilih jumlah pengisian kartu prabayar atau terus masukkan uang kertas. Syarat konfirmasi apakah jumlah pengisian kartu telah pengisian. Iki lo gas, iki lo 100 gas. Syarat konfirmasi apakah jumlah pengisian kartu telah benar. Pengisian kartu sedang diproses. Pengisian kartu prabayar selesai. Silakan mengambil kartu. Dicek ya, percaya. Cek nih. Lah kuwi ngeser yang medhu kertas e. Loh, terus. Ayo wis mlebu engko ketinggalan. Terus 100. Ora ana kabiyone iki utuh. Kok burek ngono ke video ku. Ngedeken, Bos. Terus 100. Ya, wis nyambungnya lo ya. Cek. Bahasa. Pemeriksaan ternyata terakhir. Silakan lihat. 110. Wes.
Kono kowe enek metune? Metune enek, Ber. Jadi katku telu lho, guys. Ini lho, guys. Cepiro, guys. Tuh, cek sewidak SCCNT. Lah di mang piye kok mlebu metu mang? Iya dia kok mlebu metu era nek sing ngene kok. Ora penting ngedine, oleh metune ngedine ra kena kan ana nek mong. Kok yo ra nek iki. Enak. Berarti kok kono ngedine kene rasa di pangkah. Yo ora ngono kok. Ngesor ya, video. Rumah. Kereta listrik lah guys, mulus, halus, ngaremburi, kok eneng setire guys. Lek sepur ini, lek sepur biasa apa enak setire ngaremburi ya? Lek sing jalur coklat kaya apa enak sopire malah, coba sing ngedek. Oke guys, situ aja teko, video guys. Cewek guys, cewek. Per, melo-melo ya sandingku. Masuk piring lo guys. Masuk. Ayo mlebu. Biasanya ini orang-orang yang ngomong bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Kenapa apa wih? Sabun apa? Sabun apa? Sabun apa? Sabun apa? Sabun apa? Jadi sabunnya sih kan? Sabun apa? Sabun apa? Sabun kau terus sih ngono jare reken. Iki padha mambungi. Wong iki krek omongi kursine dilapi mangan. Kita ke sana Karabur. Apa nih? Ban karet. Kabeh sepanjang jalan. Ban karet. Terus kabeh. Ban karet. Bane iki karet jure. Iya. Thank you.
bali metu. Ayo lek ora dipijet engko ora mengo. Pijet engko, guys. Guys. Ayo, udah nih. Mana lo, guys? Cito, ngurung lewat engko. Kuning ya, guys. Supirnya neng arep bentar neng buri ya piye kaya. Yes. Mam lebune kan ngedine. Metune yang ngedine, ra ngedine kok seneni yo. Lho sing jogane lho Per. Jongok kok. 20 NT. Jeremu 7 NT, Bun. Hah? Covid tak jadi larang kabeh. Tempat lip apa tempat anu? Tangga. Tempat lip lho, Pak. Main lip apa tangga? Kono. Wis tempat tangga lah. Tempat tangga. Dibangune iki wis pulih burung. Apa mening? Ora. Masa bingung, Pak. Mancing nang kene cus iki. Mancing opo? Bosane wae kae. Wae guys, mancing jare guys. Dari yo aku mau numpak lift apa tangga, Mang. Wes, aku duwe konten akeh iki. Hah? Kontenku akeh, mangan-mangan diingi. Ayo siap, Bu. Karo iki, Mang. Gas. Lah dewe kuwi ana kok. Ora kok dhuwira ben ana. Kucing karo tikus sing ayo budal mancing saiki, ini gak pancing ora. Di video ora leh tak jero per. Nek sing ning gone elektronik ora oleh. Sing ning liyane oleh.